Dadi masyarakat ya kudu sabar, dalan urung dibangun-bangun, sabar, antri kok. Anggite sing dibangun iki mok nglempung tok ngono, sak bloro ki amba. Anggarane ngatur ora karuan polahe kok. Ngono lho. Ora sabar ya kacau. Halo. Lah, puasa kita dilatih sabar. Lesu kaya apa wetenge, sampai ngelempeng. Gorokane garing kaya kobong. Janji urung maghrib jangan sentuh makanan, jangan sentuh minuman. Lho ngono. Sate oleh tapi ngenteni maghrib. Soto oleh tapi ngenteni sing ban duhur. Ora ngadeg kowe ora tau poso maghrib, ora tau poso riyaya gegeri. Ora tau poso tapi nek riyaya gegeri, ra melok poso gayane nek riyaya gegeri. Wih, padha karo nganggo kolor ora katokan. Ya penting posone kuwi lho timbang riyayane. Itu galek katok ambek kolor iki penting ndi? Ya padha pentinge, tapi luwih penting katok. Ngono lho. Nganggo katok najan ora ana kolore, dipincuk kenek wek. Lah nek nganggo kolor ora ana katoke, medeni wong kok. Kuwi jenenge riyaya ora melok poso kuwi nganggo kolor ora katokan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ulumi wal a'mal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al malikul jalal wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul aqwali wal af'ali wal ahwal. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala kulli hal wa fi kulli hal wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal kamal. Amma ba'du. Sadatul kurama, para alim, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh, Rois Madrasah Diniyah Sunan Geseng dan TPQ Al-Ma'hadul Quran bersama asatid yang dimuliakan, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita banggakan, Mas Haji Arif Rahman, Bupati Blora. Kita doakan seluruh perjuangan beliau, kita dukung program-program beliau untuk mengantarkan Blora menjadi fit dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Amin Allahumma. Didukung nggih? Didukung program-programnya Pak Bupati, didoakan perjuangannya Pak Bupati supados masyarakat Kabupaten Blora makin sejahtera, makin barokah. Amin Allahumma. Pak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kita hormati, Bapak Ibu Wali Santri, sahabat-sahabat Banser, adik-adik santri, hadirin hadirat, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah. Akhir-akhir ini pilar-pilar utama pendidikan mulai banyak diragukan, sehingga TPQ dan Madrasah Diniyah serta pondok-pondok pesantren bagi umat Islam adalah solusi terbaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya ulang, TPQ, Madrasah Diniyah, pondok-pondok pesantren adalah solusi terbaik pendidikan putra-putri bangsa di saat pilar-pilar utama penopang pendidikan mulai
diragukan keseriusan dan keberhasilannya. Apa pilar-pilar utama pendidikan? 1. Orang tua. 2. Lingkungan masyarakat. 3. Sekolahan. Sekarang sudah mulai diragukan keberhasilannya. Mohon maaf, kalau tujuan utama pendidikan nasional itu adalah mencetak kader-kader dan generasi bangsa yang cerdas intelektual, cerdas emosional, cerdas spiritual, dan berakhlakul karimah, maka rasa-rasanya banyak lembaga-lembaga yang belum berhasil. Pilar utama pendidikan yang saya maksud, 1. Orang tua. Orang tua mana yang benar-benar bisa sukses mengantarkan anaknya menjadi solih dan solihah? Orang tua sekarang itu kalau ke anak lebih banyak tuntutan daripada tuntunan. Betul? Cobi panjenengan lek ten gene anak kathah pundi leh maringi tuntunan kalih maringi tuntutan? Ya Allah, kok gak nyaut. Jenengan ten anak niku kathah leh nuntun napa kathah leh nuntut? Harusnya orang tua itu banyak memberikan tuntunan kepada anak, tapi kenyataannya banyak yang memberi tuntutan tanpa tuntunan. Anak dituntut ae, kowe sekolahmu kudu pinter, ngajimu kudu sregep, karo wong tua kudu sing bekti, kowe kudu sukses, kudu dadi ngene, kudu dadi ngene, kudu dadi ngene, tapi mboten diparingi tuntunan. Panjenengan le pengen anake sukses, sing kathah leh maringi tuntunan, mboten usah kathah-kathah tuntutan. Rampung maghrib anak dituntut kon ngaji Quran, ibuke tiktokan. Wonten mboten? Wonten. Niki wonge teko nganggo kudung rupane kuning. Anak hanya disebutkan contoh tanpa diberi contoh. Harusnya beri contoh, jangan cuma disebutkan contoh. Kowe sampean kudu iso kaya Pak Bupati kae lho. Contone kaya Pak Bupati kae penak. Kowe nek iso kaya Anwar Zahid kae lho. Ngomong orang nganti sak jam hasilnya wis ketok. Mung disebutke contoh ning mboten diparingi contoh. Yang kedua, perhatikan, jangan salahkan anak nemen-nemen lek anake panjenengan tasik dereng sae. Bocah mbiyen niku leh diwedekke, diancam, dilaporke wong tuane wedi. Ana bocah kok nakal, ayo teruske nakalmu, tak kandhake bapakmu, tak kandhake ibumu, wedi. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Bocah saiki babar pisan. Terus nih nakalmu, kandakno bapakmu. Nang kandakno ra wedi wek ngono. Makanya saya pernah bikin anekdot, biyen ana bocah nakal, nyolong jambune tangga, wis menek metingkring nang dhuwur. Konangan sing duwe terus diwedekno. Ayo terusno nyolong jambuku, kandakno bapakmu. Mencolot, anjlok, kosel-kosel nangis. Ojo kandakno bapak, aku wedi mergo bapake apik. Saiki ngono kuwi ra mandi. Ana bocah nyolong jambune tangga wis metingkring nang dhuwur, konangan sing duwe nang diwedekno. Ayo nyolong kowe, kandakno bapakmu. Nang kandakno kae, pake nang dhuwur kae. Nah iki caino kene iki. Yang kedua, lingkungan, lingkungan mana yang mampu menumbuh kembangkan anak menjadi generasi yang solihin dan solihat. Kula pengen ngertos lingkungan kene
embel gedes. Cobi masyarakat mriki mayoritas kathah pundi leh syukur karo leh kufur, kathah pundi nek taat karo nek maksiat, kathah pundi nek sembahyang karo nek belayang, akeh ndi sing salat karo sing mecitat, kathah pundi nek poso karo dosa, rajin ndi ngaji karo TV, sregep ndi maca Quran karo chattingan, semangat ndi pengajian karo dangdutan, sregep ndi sholawatan karo gendaan, akeh ndi nek wiritan karo rasan-rasan. Lingkungan model ngene iki sing iso nyetak generasi solihin solihat paling ya eneng jenenge solikin ambek solikah ngono. Halo, udah nggak jamin, orang tua nggak jamin, lingkungan nggak jamin. Yang ketiga, sekolah formal, ngapunten, semua sekolah itu mengajarkan kepada anak didiknya untuk baik, tapi hanya sekedar teori, dan itu waktunya sangat terbatas. Begitu jam pelajaran selesai, wes gak mungkin diperhatekno karo guru-gurune. Gini bang nggih? Ya Allah, ra dikatekno aku. Pokoknya nek wis ora ana sekolahan, orang ngira diperhatekno, orang ngira digatekno karo guru-gurune. Beda dengan pendidikan TPQ, madrasah diniyah, pendidikan pondok pesantren. Makanya salut kula kalih Pak Bupati, akan dibikin perda, dibikin peraturan. Lulus SD MI wajib hafal juz amma, kalau nggak hafal nggak diterima di sekolah MTS maupun SMP. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Ini khusus yang beragama Islam. Bocah iku dadine ben ora kaya ngene-ngene iki. Rambut modelnya kok iso kaya Nyunggi Sarimi remuk. Untuk bisa diterima sekolah di SMP, MTS wajib hafal juz amma, dan itu nanti harus ada sertifikatnya. Top bloro kudu iso ngono. Makanya saya katakan TPQ, madrasah diniyah, pondok-pondok pesantren adalah solusi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah wes saiki kula ndongakne TPQ Al-Ma'hadul Quran, lajeng tingkat berikutnya madrasah diniyah Sunan Geseng niki nanti kedepannya saged berkembang dados pondok pesantren. Soalnya nek diurut teko sejarah ngeten, mulai zaman Nabiullah Ibrahim alaihi salam, Allah ngutus nabi saking bangsa Arab Selatan namanya Nabi Hud alaihi salam, diparingi kaum disebut kaum Ad. Mergo kaumin nakal-nakal kaya ngene-ngene iki, maka dihancurkan oleh Allah, gagal. Ganti ngutus nabi dari bangsa Arab Utara namanya Nabi Shalih alaihi salam, dipun paringi kaum disebut kaum Samud. Mergoyo nakal-nakal dihancurkan oleh Allah, gagal. Arab Selatan gagal, Arab Utara gagal. Akhirnya Allah ngutus nabi la min kidul wala min lor, tapi dipilih dari bangsa Arab Tengah. Bangsa Arab Tengah dipilihkan dari suku yang terkenal paling fasih lesannya, paling gagah tubuhnya, paling bagus wajahnya. Namanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Makanya disebutna ma arsalallahu rusulan illa wa hasanal wajhi.
Allah nggak ngutus nabi kejaba wajahe ganteng-ganteng. Lah nek saiki al ulama warasatul anbiya, ulama kiai niku pewarise nabi, mangkane deloken kiai niku rata-rata ganteng-ganteng. Lha ora wong ganteng ki modele mantesi ngono. Delok to raiku delok. Engko suwe-suwe rak mblenek kowe. Pun Nabi Ibrahim alaihi salam kagungan putra saking garwa Siti Hajar, naminipun Nabi Ismail alaihi salam. Oleh Allah dipun paringi pusaka Masjidil Haram wonten Makkah. Lajeng Nabi Ibrahim kagungan putra melih saking garwa Siti Sarah, naminipun Nabi Ishak alaihi salam. Dening Allah dipun paringi pusaka Masjidil Aqsa ten Palestina. Mila Israipun Kanjeng Nabi niku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Tibake ya nyaut ya. Makasih, Bro. Halo. Nah, Nabi Ishak gadah putra namine Nabi Yakub. Niki sing melahirkan keturunan Bani Israel. Bani Israel niku menengo kae. Negarane wong pinter. Bahkan negarane nabi-nabi. Rata-rata nabi niku saking Bani Israel. Malah mbiyen kapan nono nabi kok mboten saking Bani Israel niku strategine wong Israel dipek, dipundhut mantu, terus diboyong tenggene Israel. Contoh Nabi Syuaib alaihi salam. Nabi Syuaib niku nabine bangsa Eropa. Lajeng dipundhut putu mantu kalih Nabi Yusuf. Halo. Sakbadane dados putu mantune Nabi Yusuf, Nabi Syuaib diboyong ten Israel. Dadi wong Eropa kelangan nabi. Tapi wis tau duwe nabi, lumayan. Kelangan nabi tapi wis tau duwe nabi. Niku Eropa timbang Indonesia. Angger ana nabi mesti palsu. Saiki ngaku nabi telung dina kas cekel polisi. Niku Indonesia, we mulane ra usah ngaku-ngaku dadi nabi we. Pun sakniki runutan dari masjid niku ngantos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi hijrah saking Mekah datang Madinah. Pertama masuk Madinah bangun masjid namine Masjid Quba. Itu masjid yang pertama kali dibangun dalam Islam. Namine Masjid napa? Lho gak nyaut, Masjid napa? Quba. Lah Masjid Quba niki masjid sing didamel rutinan Kanjeng Nabi untuk malam mingguan. Jadi Kanjeng Nabi niku nggak ada rutinan malmingan. Jadi malam mingguan ini ternyata sunnah. Ngapel yo. Neng apele Kanjeng Nabi tenggene Masjid Quba. Ora kaya dirimu. Apel nang gone warunge rondo. Kanjeng Nabi setiap Sabtu sore tindak datang Masjid Quba. Kadang nitih kendaraan, kadang melampah. Mergo Kanjeng Nabi ngalap barokah saking tumurinipun ayat la masjidun ussisa 'alat taqwa. Salat 2 rakaat tenggene Masjid Quba niku ganjarane sami kalih ibadah umroh. Lah nek salat 4 rakaat ten Masjid Quba padha karo umroh ping pindho. Ya Allah. Terus masuk jantung kota Madinah, Kanjeng Nabi bangun masjid melih. Namine sakniki Masjid Madinatul Munawwarah, Masjid Nabawi ten Madinah. Nggih. Kula dongaaken
Sedaya mugi-mugi saged mriko. Mriko inondi wong tangan kundute ngrono. Ngawen. Makanya to disimak kata-katane sik. Ya wis tak dongakne saged tindak Mekah Madinah. Nindakaken ibadah umrah. Aku ora wani ndongakne haji ning jenengan. Soale haji sakniki ana syarat sing abot, mboten duit. Nek duit kula yakin wong Blora wis do duwe-duwe, Njarejo duwe-duwe. Sing paling abot syarate haji sakniki niku as-sabru bil antrian. Lah wong antriane haji Indonesia sakniki niku wis 40 tahun. Lah umpama jenengan saiki umure 70 tahun, daftar sakniki budale ngenteni 40 tahun kas, 70 tambah 40 110 tahun. Rupamu wis kaya apa? Bapak Ibu para jamaah, tiang niku kapan melebet Masjid Nabawi? Sing pertama dipadosi raudhah. Ndi raudhah? Raudhah nggone nanti mesti sing digoleki raudhah. Kenapa? Ngeten sejarahnya. Rampung bangun masjid, Kanjeng Nabi boten mengeluarkan doa spesial, boten mengeluarkan doa istimewa, doanya linear. Tapi begitu menentukan raudhah dengan sabdanya ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah, tempat antara rumahku sampai mimbar khutbahku adalah taman surga. Niku ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter. Setelah menentukan raudhah, Kanjeng Nabi dongo istimewa. Doa itu diamini oleh para malaikat, termasuk malaikat Jibril, diamini oleh para sahabat-sahabat utama. Allahumma ja'al bil Madinah di'fai ma ja'alta bi Makkah minal barakah. Ya Allah, jadikanlah Madinah ini barokahnya 2 kali lipat melebihi Makkah, sehingga najan Mekah niku wonten Ka'bahe, barokahe luweh ageng Madinah. Kenging napa? Mergo Mekah niku simbol ibadah, Madinah simbol ilmu pengetahuan. Ibadah kalih ilmu luweh utama pundi? Ilmu, betul. Soale ilmu tanpa ibadah tetap ono. Al ilmu bila amalin yakun. Najan tanpa diamalke ilmu tetap ono. Tapi wal amalu bidunil ilmi la yakun. Amal nek orang nganggo ilmu ora diterima, ora sah. Wonten meleh fadlul alim alal abid ka fadli ala sairi adnakum. Keutamaane wong ngalim karo wong ahli ibadah sing ora ngalim iku padha karo keutamaanku, dawuhe Kanjeng Nabi, dibanding wong sing paling rendah teko dirimu. Al-abid hari Lailatul Badri ala utamaane wong alim dibanding wong ahli ibadah sing ora alim iku padha karo keutamaane rembulan di malam purnama ngalahne lentang-lentang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa tempat yang ukurannya kurang lebih 16 kali 12 meter itu oleh Rasulullah disebut raudhah, taman surga? Sebab di tempat itu Rasulullah mengajar santri-santrinya. Rasulullah mulang ngaji dateng para sahabat, dateng para santri. Tenggene panggenan niku sing disebut raudhah, disebut taman suwarga. Pramila pundi mawon panggenan, tempat dimanapun yang dijadikan untuk ngaji,
pondok-pondok pesantren, madrasah diniyah, TPQ niku benjing ten akhirat sedaya diangkat ten swarga, termasuk Madin karo TPQ mriki. Amin Allahumma. Tak baleni panggenan pundi mawon sing dienggo ngaji, mbuh TPQ, mbuh madrasah diniyah, mbuh pondok pesantren, niku benjing diangkat ten swarga dening Gusti Allah. Mulane wong sing gelem ngaji ten ngene guru sing gadah sanad nyambung dateng Kanjeng Nabi, kabeh insyaallah mlebu swarga. Santri-santri sing ngaji ten TPQ Al Ma'hadul Quran, ten madrasah diniyah Sunan Gejeng niki sedaya mlebu swarga. Sak wali santrine, sak wong tuane nek nyumbang melu ndukung, minimal seneng dengan keberadaan TPQ dan madrasah diniyah. Kadang ana wong wis ora nyumbang, ora gelem ndongakne, ora ndukung, ngrusoi. Wonten mboten? Omahe seh ndi wonge? Karwane tak ampirane tak sadukane. Nemen nek perkara galak. Bro. Halo. Nang omah ya tak Sherlock. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ten ngene panggenan mriku Kanjeng Nabi ngedekne madrasah, ngedekne pondok pesantren, diasuh kalih garwane ingkang asma Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Santrine Kanjeng Nabi kathah keng tebih-tebih. Wonten santri keng gene Iran, namine Salman Al Farisi. Teko Iran mondok nang gone Kanjeng Nabi. Wonten saking Jerman, namine Syuhaib Ar-Rumi. Malah ana teko Afrika, namine Bilal bin Robah. Sedaya mondok dateng Kanjeng Nabi. Kula dongakne TPQ madrasah diniyah niki akhirnya saged dados pondok pesantren. Wis tangko lek dadi pondok pesantren insyaallah dipikirne kalih Pak Bupati. Niki wau alhamdulillah beliau sudah menganggarkan insyaallah untuk guru-guru TPQ dan Madin anggarannya akan ditambah. Tepuk tangan untuk Pak Bupati. Ngono. Iki guru Madin ya tepuk tangannya buanter. Matur suwun. Nggih, sampun. Mandap ngantos ten Indonesia. Sing beto para wali. Berjuang Islam nggih lewat pondok pesantren. Dimulai Sunan Ngampel Maulana Sayyid Rahmatullah damel pondok pesantren ten Ampel Dento. Santrine Mbah Ngampel niku nggih kados santrine Kanjeng Nabi ngoten, kathah macem-macem. Wonten santri putranipun piyambak namine Maulana Sayyid Makhdum Ibrahim yang kemudian beliau menjadi Sunan Bonang. Wonten putranipun melih Maulana Sayyid Qasim, akhirnya beliau dijuluki Sunan Derajat. Niku putrane Sunan Ngampel. Wonten santri putrane ulama besar Maulana Ishaq, naminipun As-Sayyid Ainul Yaqin Raden Paku, akhirnya dados Sunan Giri. Wonten santri putra kerajaan Majapahit Raden Hasan utawa Raden Fatah sing akhirnya dadi sultan kerajaan Islam pertama di Demak Bintoro. Wonten santri putra kerajaan Sriwijaya Raden Husain sing akhirnya dadi tumenggung Terung, Adipati Terung niku. Bahkan ono santri sing mantan berandalan, mantan bajingan, mantan maling, berandal Lokojoyo Raden Syahid,
akhire dados Sunan Kalijaga. Lho niki lho Bapak Ibu, nakal kaya ngopo diramut kiai iso dadi wali dijuluki Sunan Kalijaga. Lah nek wis nakal ora gelem cedhak karo kiai engko akhire malah dadi Sunan Jogokali. Mbah tukang mancing, mbah tukang ngising. Termasuk niki para kiai, para santri, halo, jasanya besar untuk negeri ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman penjajahan yang mampu menggelorakan semangat jihad melawan kaum penjajah nggih para kiai. Kok para kiai? Nggih, mergo sing dipercaya kalih masyarakat niku para kiai. Nggih napa nggih? Ra dirungokne kok. Masyarakat niku enten kebutuhan napa mawon marane ten kiai. Kiai jadi ikon di masyarakat dan semua problem permasalahan masyarakat bisa selesai di tingkat kiai. Biyen ngoten. Dhisik masyarakat lembek kiai jan takzim, hormat, ora teng blengok kaya ngene iki. Arep mantu yo ngajak kiai, mara besan ngajak kiai, arep bangun omah yo takon kiai, sampai arep nggarap sawah lho takon kiai. Wong biyen nggih napa nggih? Biyen ngoten, gadah anak nakal, mara kiai. Yai, anak kula nakal yai, rambutnya disemir yai, kupingnya ditindik yai, ngombo terus diseloboki cagak listrik, awake ditato yai. Anak kula nang tato niki jan gregetne, lengen tengen kene iki bajul, lengen kiwa nyambik, geger kene iki badak, dodone kene iki digambari singa, wetenge gambar ula, madhep mengisor dadi ndase ya gondal gandul nang ngisor. Nyuwun dongane yai kersane anak kula waras nakale. Ya wis tak dongakne ning ya karo bantu awakmu ndonga. Anakmu nek turu sing rambutnya semiran kuwi Fatihah ana, terus wacane surat Alam Nasrah karo Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar kuwi. Ping 7 sebulne mbon-mbonane. Biyen ngoten. Yai untuk kula lara yai. Ya wis kene tak suwuke. Bismillahirrahmanirrahim. Godhong pari godhong waloh, ora mari tambah aboh, tapi waras kok. Yai, utang kula kathah yai, gek niki kula badhe ditagih kalih wonge. Kula njaluk donga supaya sing ape nagih wi lali, ben ora sida nagih. Diparingi donga karo yai, wis gampang, wacake ayat kursi. Ping pinten yai? Ping 100 ora ambekan. Matek yai. Ya wis rasa ping 100, ping pisan wae. Engko nek pas incer ayat madzalladzi yashfa'u indahu, waca sing dawa terus bayangno wonge. Insyaallah ra ngarah nagih wonge. Kae ndelok metentenge utange akeh kae. Apa dipraktekno kowe? Mandi biyen apa-apa mara kiai. Yai, bojo kula meteng tuwa yai, wis 10 wulan kok urung lahir-lahir bayine. Nyuwun dongane yai. Akhire ya wis ngono. Cidukno banyu kolah wudune santri tak Fatihane. Luwi kenek nggo donga pendobolan. Diombekno ya ndoboli tenan kok. Biyen ngono. Yai, bojo kula cerewet yai, kula niki serba salah, nomah ya salah, metu ya salah,
Cerewete ra karuan, kula njaluk donga sing kena nggo mbungkem cangkeme wong wedok. Wacana summum bukmun ummum fahum la yarjiun. Kuwi padahal bungkeman kirik kuwi. Dikei padahal yaine lagek bar dicelathu bojone dhewe. Bojomu jenenge sapa? Sriati Yai. Ngonek bojomu turu. Entenono tanek turune, suwuken. Sebulno cangkeme. Sing paling apik nek bojomu turune pas ngowoh. Mangap. Dongane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Cilika cilikem. Bumi mengo. Cangkeme Sriati mingkem. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebulno cangkeme. Wis to. Mingkem. Tapi aja bendina nggarai bisu bojomu kok. Kegeleken disuwuk. Sampeyan rung tau krungu cerita. Ana wong lanang duwe bojo ki cerewete kaya kudung kuning kuwi. Masyaallah. Wong lanang serba salah, mergawe salah, ra mergawe salah. Meneng to? Nomah yo salah, lunga yo salah. Bendina ngomeng penggaweane nyelathu adak konser terus. Esuk konser adak awan konser adak kadung ngomel ora iso leren, dituturi tambah banter. Akhirnya sing lanang gregeten. Lah ndekne duwe omah duwe sumur nang gurine omah, ra patek jero sumure. Ya kira-kira 3 meter. Akhirnya isu-isu bojone dijak anguk-anguk sumur, jongkrokno, bleng kelebu syukur. Sing lanang nembali ambek rokokan kebal kebul jegrang, merdeka, aman, ra ono sing konser, aman sedina ra eneng konser. Bareng matuk maghrib sing lanang ngesakno, ya Allah, bojoku no sumur kete isu, ngesakno tak entase cah-cah. Dhek golek tampar sing gedhe sing dawa. Cemplungno sumur ngene. Bu, iki lho tampar cekelan tak geret. Ditarik peten dengan abot. Kaboten ra karuan. Bareng metu tibake sing metu dudu bojone. Lah kok jin sumur sing metu. Gawedhi riwek matane sak piring-piring. Melor kaget. Lho kok kowe sing metu? Lho bojoku nondi? Tenang bro, bojomu aman nang jero sumur. Lah kok kowe sing metu? Aku ora betah sak sumur ambek bojomu. Mergo bojomu konser terus. Maka berbahagialah bapak-bapak sing bojone cerewet, dijamin omahe aman teko jin. Jin yang ambek wong cerewet ora betah. Lih, biyen apa-apa mara kiai. Lah saiki kiai wis mulai ditinggalkan to? Woi. Saiki duwe anak nakal mboten mara kiai, mara psikiater. Kiai ra payu to. Bojo meteng tuwa kok ora lahir-lahir, ora mara kiai saiki, mara bidan, BKIA, kadang dokter spesialis. Spesialis kandungan niku titele SPOG, spesialis ogok-ogok. Kiai ini ra payu to. Wong duwe utang, saiki ora mara kiai, koperasi simpan pinjam. Mergo masyarakat wis ngerti nek kiyaine dhewe utange akeh. Kiai mulai ditinggalkan, mulane aja salahno lek ana kiai dadi tim sukses. Iki kiai cerdas. Wong aku iki umpama pandemi kok ora barbar, aku wis duwe rencana. Kan ora ana undangan pengajian to pandemi kok. Umpama kok terus, aku wis duwe rencana, apa ndukun aku. Wis tak ungkal kabeh donga-donga. Kok pandemine bar tibake. Lek dukun nang Indonesia iki prospeknya cerah. Soalnya masyarakat Indonesia ini duwe semboyan. Kalah donya menang donga. Iya, kalah duit menang wirid. Kalah umuk menang suwuk. Kalah rupa menang dupa. Kalah rupa-rupa bongko. Kalah kok rupa-rupa. Duh, makanya karena dulu kiai menjadi ikon di tengah-tengah masyarakat,
Sehingga kowe ra melok urun rasa kakek cangkem kowe. Karek ngrungokne kok. Makanya kiai mampu menggelorakan semangat jihad melawan penjajah. Oh biyen ngoten. Lah itu dimulai dari pondok pesantren. Sopo pejuange? Ya para santri-santri. Iki santri apa ora iki? Ya wis tak anggap santri ae. Para santri-santri ngene iki. Iki lek cara dikokon maju perang, wani mati ngene iki. Mergo ngelamar bolak-balik ora ketrima. Mbah Hasyim Asy'ari mengomando para kiai, para santri di medan laga melawan penjajah. Mbah Hasyim ngomandone itu dari majelis, tapi mandine Masya Allah. Sampai Bung Tomo niku diparingi ijazah karo Mbah Hasyim untuk membakar semangat juang, semangat jihad arek-arek Surabaya dan para santri berjuang melawan penjajah. Ijazahnya piye? Pekik merdeka digabung dengan kalimat takbir Allahu Akbar dalam satu nafas. Jadi merdeka ambek Allahu Akbar niku saambekan. Merdeka Allahu Akbar saambekan. Ya Allah, wong sing ngijazahi Mbah Hasyim Asy'ari krungu niku tentara sekutu sing peralatan perange canggih-canggih ngregeli kabeh. Nyekel tembak iso ceblok tembake. Kowe modelmu kaya ora ngandel kowe diomongi wong kok. Gasak pisan kok. Iki serius iki. Serius iki, Bro. Serius. Lah itu dulu Allahu Akbar digunakan untuk perang yang dihadapi penjajah, yang dihadapi orang-orang yang enggak bener. Nah saiki Allahu Akbar nggo ngadepi DPR. Allahu Akbar nggo ngadepi polisi. Allahu Akbar nggo ngadepi bupati. Sing didepi sapa? Wong demo no bupati Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dalane nang didandani. Hei Pak Bupati, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, bupati ini ahli tahajud yang jawab rasa Allahu Akbar, Allahu Akbar terus sami Allahu liman hamidah ngono lho gantian. Muskarowan gantian. Itu tadi alhamdulillah udah 300 sekian M dianggarkan untuk infrastruktur. Lurahmu ora tau sowan bupati kok lali bupatine. Sowan Pak Lurah nggawa proposal. Dalanmu iki benang genah ngono lho. Ngene iki engko nek dalane apik sing oleh nama lurahe, sok pilihan maneh enteng jenengan. Dikira sing bangun dalan lurah padahal ya duwe bupati. Tapi sing oleh nama kan jenengan Pak Lurah. Ngono, nggo proposal sesuk langsung. Nang di iya ya kesuwen lali neh engko bupatine. Ngurusane kathah soale. Ya. Pikir to. Sekutu itu tentara, dudu sing nondasmu iki. Nek kuwi kutu ngono ae. Inggris, Amerika, Belanda, Prancis, wis senjatane canggih. Senjatane modern. Lah santri-santri mbiyen sing berjuang kae senjatane apa? Bambu runcing, bahasa Inggrisnya the pucuan. Sama rotan the penjalin. Ayo ahli strategi perang mana yang berani menjamin pucuan musuh, tembak pucuan musuh meriam kok iso menang pucuan nih loh jajal pucuanmu kuwi ahli strategi perang mana yang berani taruhan lek pucuan karo bedil menang pucuan, pucuan karo bom menang pucuan jajal. Lah bome santri mbiyen niku krikil, Bro. Krikil iku ditirakati, dipasani, diwacana donga. Dongane mundhut saka ayat Quran. Waraddallahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khaira
wa kafallahul mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Niku disebulne ten krikil-krikil. Subhanallah, mergo diriadoi, ditirakati, diwacane ayat niku. Krikil niki fungsine iso dadi granat, iso dadi bom. Ana pesawat tempur, jet tempure sekutu lewat. Karo santri dihantem krikil. Meledak. Dor. Meledak ya dor to. Wong bom kok mosok kok crut ngono. Kuwi kok bommu kuwi. Pas anyang-anyangen. Ana tenge penjajah lewat, trimo diantem krikil. Doh, meledak. Nah, praktekno ya. Nek kowe nek sing maca cangkemmu ya ora mandi. Iki sing nirakati lesanipun para kiai, para santri mbiyen, ahli riyadhah, ahli tirakat. Lah nek model kaya ngene-ngene iki ya njajal kae yang jukuk krikil. Suwacakno waradallahu alladziina kafaru biqaidihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sebul antemno kucing, insyaallah raimu dicakar. Nggih. Lah mula pantes lek ana peringatan hari santri nasional iki pantes. Soale para kiai, para ulama, para santri itu yang merintis dan cikal bakal berdirinya Negara Kesatuan Republik Indonesia yang kita cintai bersama. Loh, ana sing takon, kene apa kok hari santri kok gak hari kiai? Iki nek dituruti ana hari kiai nasional, kok hari Gus nasional, hari Ning nasional, kabeh-kabeh njaluk. Ngene diperingati sebagai hari santri nasional. Kok mboten hari kiai? Soale santri iki jumlahe jauh luwih akeh tinimbang kiai. Nek kiai mesti santri, tapi nek santri urung karuan dadi kiai. Understand? Loh, gak nyaut cekan. Nek kiai mesti santri, tapi nek santri urung mesti dadi kiai. Paham? Ya tunggale no Indonesia ki ono hari ibu tapi gak ono hari bapak. Soalnya nek bapak itu dilahirkan oleh ibu. Ibu dilahirkan oleh ibu Lah ibu dilahirno ibu meneh ngono lho. Kowe kok ora cetha ngono modelmu. Tunggale ana peringatan hari buruh tapi gak ana peringatan hari juragan. Lah nggih. Soale nek juragan iki rata-rata tau dadi buruh. Tapi nek buruh urung karuan iso dadi. Contone ngene iki, sak lawase ya buruh ae. Wong mentale mental buruh. Ngono lho. Bupati rata-rata mesti tahu dadi rakyat, tapi nek rakyat urung karuan iso dadi. Lho tunggale ngono kuwi, mula ana peringatan hari buruh, ora ana peringatan hari juragan. Ngono. Ana peringatan hari ibu, ora ana peringatan hari bapak. Tunggale ibu-ibu kerja no perusahaan napa ngono kok hamil, angsal prei kerja cuti hamil. Tapi sing lanang ora oleh njaluk cuti menghamili. Engko nek sing lanang njaluk cuti menghamili kok sunat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sampai pejuang-pejuang dan pahlawan-pahlawan nasional niku rata-rata kiai, santri, tingali to. Pangeran Diponegoro niku namine asline Abdul Hamid. Kiai niku mulane fotone Pangeran Diponegoro jubahan, surbanan, pantes. Kowe tau tumon ana fotone Pangeran Diponegoro helman. Kuwi dadi satria baja hitam wae. Kiai Mojo, Tengku Umar. Terus sapa? Sentot Ali Basya, Prawira Dirja. Wah, kayak kiai-kiai niku. Kowe ra cetha sejarah nggarai kok. Angel. Pun ngeten sakniki.
Bapak Pendidikan Nasional Ki Hajar Dewantara pas di awal kemerdekaan nate menghadap Presiden Soekarno niku ditangleti kalih Presiden Soekarno. Apa saran Bapak Ki Hajar Dewantara sebagai Bapak Pendidikan Nasional untuk kemajuan anak-anak muda bangsa? Jawabannya apa? Tolong Paduka Presiden, jangan pernah menganaktirikan pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Jangan pernah menomorduakan pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah, apalagi sampai meninggalkan pondok-pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Karena apa? Cikal bakal berdirinya negara Republik Indonesia ini adalah dari pondok pesantren dan madrasah-madrasah. Mulane ono pejabat sapa wae kok elek karo pondok pesantren, elek karo madrasah-madrasah, mesti kualat. Ono pejabat kok elek-elek kiai, wis tau kualat. Jadi ngene lho, pondok pesantren melahirkan kemerdekaan. Kemerdekaan melahirkan sekolahan. Jadi sekolahan ini putune pondok pesantren. Paham? Ya Allah. Muga-muga saged difahami. Di ngajekne putra-putrine nggih. Semangat mangke leh lulus tamat saking TPQ, saking madrasah diniyah dipondokke. Wis to sak nakal-nakale bocah lek manggon pondok mesti entuk barokah. Ngandelo kula. Leres sing didhawuhne Pak Bupati kala wau. Aja kok ngremehno, anak di sekolah nono madrasah di pondokno ape dadi apa lho. Nyatane Blora ki bupatine ya cah pondokan. Blora ki bupatine ya santri. Niki kelemahan masyarakat kita yang rata-rata pengen anake dadi pegawai negeri. Rungokno iki serius aku saiki. Mangkel aku. Wong ndi to ki desane apa to ki? Ngelempung. Wong Ngelempung. Hoi. Sampeyan seneng ndi to? Duwe anak pinter ngaji karo duwe anak pinter golek duit. Lah wong cita-citane mbloro fid dunya hasanah wa fil akhirati fid dunya hasanah wa fil akhirati fid dunya hasanah kuwi simbole bayaran, wa fil akhirati hasanah simbole ganjaran. Ayo wong Lempung milih ndi ganjaran karo bayaran? Sing banter cara nglempung mriki wong diarani berhasil, diarani sukses kuwi sing pinter golek ganjaran napa sing pinter golek bayaran? Ya. Sampean seneng ndi duwe anak sing pinter golek ganjaran karo duwe anak sing pinter golek bayaran? Ya. Wes ibu-ibu saiki umpama Bu jenengan gadah anak perawan, ayu ora kaya buane burek kok. Anake perawan sampean ayu terus dilamar bocah lanang loro, cahe padha gantenge, padha baguse, keren, gentle, trendy, gagah, gede dhuwur, sehat, atletis, kuning kulite sak untu-untune pisan. Sing siji bocahe pinter golek ganjaran, sing siji bocahe pinter golek bayaran. Kira-kira sing sampean pilih dadi mantu, sing sampean trima niku bocah lanang sing pinter golek ganjaran atau sing pinter golek bayaran? Saiki umpama sampean duwe mantu lanang loro Bu, sing siji mantu sampean ini pinter golek ganjaran dadi ustad, sijine mantu sampean ini pinter golek bayaran dadi pejabat.
Kira-kira sing sampean cerita-critakno, sampean bangga-banggakno lek pas kumpulan mbok muslimatan, mbok pengajian, mbok tahlilan, mbok kandak-kandakno kancane, mbok cerita-critakno koncone, iki mantu sampean sing dadi ustad atau sing dadi pejabat? Sampean bangga ndi duwe mantu cah pondokan santri karo duwe mantu pegawai negeri? Kurang ajar. Mangkel aku. Iki wis pelecehan ustad, pelecehan santri. Tenan iki jiwa santriku berontak malam ini. Tenan iki pelecehan nih. Lha sampean luwih milih pejabat timbang ustad. Sampean luwih milih pegawai negeri timbang santri. Rungokno. Mangkel aku iki. Duh, iki kesalahan besar masyarakat kita yang rata-rata pengen anaknya jadi pegawai negeri. Makanya lek tepak ono pendaftaran CPNS, Masya Allah, sing daftar ira karo anake. Misalnya Pemkab Blora membutuhkan CPNS, ya Allah sing dibutuhno mek 5 lho, sing daftar 5.000. Hei, lu wong tuane yo setel saking pengene anake keterima dadi pegawai negeri, ambek adol sawah lho dibelani. Pokoke anake keterima dadi pegawai negeri. Nggih napa nggih? Oh, dapuramu. Mangkel aku. Saiki tak urut. Wis. Engko lek eneng wong ngepek mantu cah pondok, ngepek mantu santri dirasani wong sak desa. Lah iya, ngepek mantu kok cah pondok. Ra godak mergawe. Rangarah di penghasilan, anaknya pe dipakani apa, bojone pe dipakani apa, dipakani kitab kuning. Ngono kok tepuk tangan gue. Lha cah pondok kok dipek mantu lho, ra iso mergawe, rangarah ndek dhuwit, bojone pe dipakani apa, pakani kitab kuning. Lha anggitmu nek cah pondok cekelane kitab kuning terus panganane kitab kuning. Bojomu bendina cekelane pacul ya ora tau ngrokoti pacul. Polisi kecekelane pistol ora tau ngletaki pistol. Kula bendina nyekeli mik tapi ora tau aku ngrokoti mik ora tau. Memang sih punya mantu pegawai negeri itu keren. Keren. Rata-rata pegawai negeri itu kan berdasi, melinti, ambune wangi, punya gaji. Mertuane melok bangga mlakune katut jendit. Tapi sepurane mantumu sing pegawai negeri bayarane lho piro? 5 juta. Lha kuwi le saulan 5 juta nggo ragat statusnya sebagai pegawai negeri ra cukup. Lah nek ra cukup sepurane butuhane sik akeh, gajine ra cukup nondi pelayune nyolong. Mulane akhirnya pejabat-pejabat akeh sing korupsi nyolong ya perkara ngono kuwi. Ayo, mangkel aku. Saiki mantumu sing santri, sing ustad mang awan gelem mulang no madrasah diniyah no TPQ walaupun tanpa gaji, tunjangannya yo setahun pisan. Rapopo, tapi gelem kerja serabutan. Orang ngarah isin santri wis kulino urip melarat, orang ngarah isin kerja serabutan oke, ngedos oke. Dadi kuli bangunan, oke. Dodol sego goreng, oke. Dodol mie ayam, oke. Ngentekno donyane mertua. Anak mantumu sing santri wi awane gelem ngulang no madrasah diniyah no TPQ ra bayaran rapopo. Bengine gelem kerja serabutan, dodol sego goreng, dodol mie ayam, dodol bakso. Ra ngarah isin, santri kan ra patek duwe isin. Sing penting halalan thayyibah. Ngono lho, kuwi le suwengi iso entuk bathi 500.000. Lah nek 10 dina 5 juta. Saulan 15 juta. Sing pegawai negeri saulan 5 juta. Oleh gayane tok. 5 juta kuwi lho. Lah sing santri gelem dodolan pegawai negeri 5 juta, santri saulan 15 juta, apa mana santri model ngene iki? Ayo milih santri apa milih pegawai negeri? Lamis lambene. Lenya-lenye.
Gregeten. Oh sampean ngono kok ngejar pegawai negeri. Anggite nek pegawai negeri terus penak uripe. Ada jaminan di hari tua, oleh pensiunan. Rungokno. Sampan lek pengen dadi wong sing sugih, aja dadi pegawai negeri. Pas-pasan uripmu. Dagang, wira swasta, kabeh-kabeh kok pengen dadi pegawai negeri kabeh. Hei, sepurane ya sing pegawai negeri. Aku ora kok perkara ngejlok-ngejlokno jenengan ora. Aku ngangkat santri kok. Sampeyan tersinggung ya prei ya dadi pegawai negeri. Lek pikir omongan kuwi bener apa ora? Lek saiki bayaran saulan 5 juta. Apa bangun omah ya 10 tahun ra ngarah dadi-dadi lek njagakno bayarane tok kuwi. Ngono kabeh-kabeh tok nguber-uber pengen dadi PNS. Pikir to pikir. Jimberen aku ngene. Lah piye maksudnya? Lah wes saiki sangu Ramadan wes. Jadi enggak mboten Pak Bupati badhe enten acara. Insyaallah benjing enten kunjungan. Pak Kabar es krim. Menengo kae menengo. Saiki sangune Ramadan. Pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sampeyan niki wis ape ngadepi wulan Ramadan. Mangke menawi wonten perbedaan, soalnya ketinggalan kok wonten perbedaan awal Ramadan. Nggih nek saran kula jenengan derek yang punya kewenangan secara konstitusi di negeri ini untuk menentukan kapan awal Ramadan, kapan awal Syawal. Kapan datangnya bulan Ramadan, kapan datangnya bulan Syawal. Mbok menawa wonten perbedaan. Maksudnya pripun? Ya nderek keputusannya pemerintah. Soalnya yang punya kewenangan secara konstitusi dan itu juga dihukumi wenang secara syar'i niku nggih pemerintah. Oi. Ngerantos keputusannya pemerintah, ngoten nggih. Soalnya ketingale niku Ramadan benjing niki wonten perbedaan, wonten sing tanggal kalih, wonten tanggal 3 menawi. Ketingale kok ngoten. Nek jenengan derek kula puasa Ramadan besok ini dimulai tanggal 1 Ramadan, mesti bener. Lek Muhammadiyah sudah menentukan tanggal 2 April. Tapi lek pemerintah tasik menunggu hasil ru'yah, menunggu sidang isbat. Halo. Pun mboten usah geger nek enten perbedaan, mboten usah geger nggih. Mboten usah geger, wis saling menghormati, saling menghargai. Mosok caket biyen kok geger ae perkara ngono kuwi. Wong luar negeri wis dotok bulan. Wis iso masang satelit 6 bulan, wis iso masang stasiun 6 bulan. Indonesia ya sek ribut perkara inceng-incengan bulan. Sing kono wis ideg-ideg bulan kene sek nginceng ya ono ya ini. Geger kok perkara inceng-incengan bulan. Gitu? Beberapa tahun yang lalu kan sering terjadi Idul Fitri berbeda hari. Iki eling to nggih? Eling to nggih? Ngriyoyo sampai 2 dina masyarakat yo bingung. Kadang pemerintah nentokno riyaya dina Kamis, ana sing riyaya Rebo. Ngoten niku kula ditangleti tiyang. Umpami kula nderek riyaya Kamis, nderek pemerintah dos pundi? Tak jawab, ya ora apa-apa kuwi jenenge riyaya negeri. Melok pemerintah, lha nek kula riyayane Rebo piye? Ya riyaya swasta. Umpami kula riyayane Rebo tapi salat IT Kamis ngoten pripun? Ya kuwi jenenge swasta bersubsidi. Pun wis muga-muga bareng nggih. Tapi lek umpama mboten bareng lek cara kula nggih nderek keputusane pemerintah.
Ngoten nek saran kula. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu, Ramadan iku wulan sing digawe sarana Gusti Allah nggo ngangkat derajate kula panjenengan. Kula panjenengan ki ape diangkat sampai derajat sing paling dhuwur jenenge derajat takwa. Kan derajate menungso niku nek diurut muslim, mukmin, muhsin, mukhlis, muttaqi. Islam, iman, ihsan, ikhlas, takwa. Lah wong takwa niki sing dicawisi swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Benjing no akhirat disambut koyok juara. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Orang-orang bertakwa itu digiring berbondong-bondong menuju ke surga, disambut seperti sang juara. Selamat datang, silahkan, selamat berbahagia, nikmatilah kebahagiaan ini selamanya. Itu kalau kita berhasil dadi wong sing takwa. Makanya kalau zaman diwajibne poso, ayate niku ditutup la'allakum tattaqun, diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu, berarti modal utamane iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Modal utamane napa? Iman. Ibu bapak, apa wae nek landasane iman hasile aman tur nyaman. Iman niku berarti bersandar hanya kepada Allah, tidak kepada yang lain. Kalau bersandarnya kepada Allah pasti kuat, pasti aman. Ngapunten, kula lenggah iso enak, aman, nyaman mergo kula sendenan kursi. Selama kursi niki tesih wonten, lungguh kula tesih penak, nyaman, aman. Tapi umpama kursi niki kok dijukuk karo cah iki, saya pasti geblak. Kenapa? Karena saya bersandar pada sesuatu yang bisa hilang. Tapi kalau saya bersandar pada Allah, selamanya kuat, aman, nyaman. Karena Allah nggak pernah hilang, Allah selalu ada. Understand? Sampean kok bersandar pada duit, ngandal-ngandal no duit, bangga-bangga no duit. Oke, selama sampean isek ndek duit, sek dadi wong sugih, gaya sampean. Tapi begitu duitmu entek, geblak. Sandaranmu hilang. Ono wong bersandar pada pangkat jabatan kedudukan. Oke, selama masih punya pangkat jabatan kedudukan, iso gaya. Begitu pangkat jabatan kedudukan entek, geblak. Ibu-ibu sampean bersandar pada suami, bersandar pada bojo. Ya, selama bojomu sik urip, iso endel sampean, iso kentir sampean. Bojomu mati, geblak. Sapa muni rabineh? Ya wis rabineh kowe ndek bojone. Bersandar nang gone bojomu neh. Selama bojomu sik urip gaya sampean, bojomu mati geblak neh. Rabineh ra apa-apa ndek bojone, bersandar nang gone bojomu neh. Selama bojomu sik urip gaya sampean, bojomu mati neh geblak neh. Wis nyenyek. Roba rabi kaya apa. Tapi nek bersandar ten gene Gusti Allah, Allah selalu ada. Allah enggak pernah hilang, mesti kuat. Mulane bayine wong Islami begitu lahir langsung dikon ngadani. Nggih napa nggih? Niku diencepi iman. Lahir langsung diadani, kupinge sing tengen. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya alon-alon ae ngadani bayi.
engko duwe bayi nek adzan digeyet Allahu akbar Allahu akbar semaput bayimu ya alon-alon mawon niku dincepi iman maksudnya ngono le sok kowe gedemu dadi apa wae sing penting iman le wis sok lek dadi bupati sing beriman tirun Mas Arif Rohman kuwi wis sok kok umpama dadi artis sing beriman wis sok kok umpama dadi pedagang sing beriman wis umpama sok kok dadi pengusaha sing beriman wis sok kok umpama dadi maling ya ora eneng maling beriman ngono wis apa wae kapan landasane iman insyaallah apik dadi wong tani kok beriman ra ngira nggarap sawahe wong liya ngono woi tak baleni dadi wong tani kok beriman ra ngira nggarap sawahe wong liya dadi wong lempung kok beriman ra ngira nggarap bojone wong liya dadi pedagang kok beriman ra ngira ngentit meteran ngurangi timbangan dadi polisi tentara kok beriman berjuangnya bareng-bareng karo ulama dadi pejabat kok beriman korupsinya saithik paham betul nomor 1 kuwi dincepno sing tenanan nah nomor 2 kula sampean dikongkon poso niku maknane imsak niku bahasa Inggrisnya the ngempet elek ngempet sing batalno mulane lek wis ape masuk waktu berpuasa teko masjid teko musala biasane lah ana komando imsak nggih ya ono yaene lho sampean krungu ngono kuwi tapi ra roh karepe makane esuk khusus nglempungi ra apa-apa komandone diganti ngempet dikongkon ngempet elek dikongkon ngempet sangka sing batalno lah puasa iku ngelatih 1 sabar tekun ulet tahan uji pemane kula sampean urip nenggone zaman sing kaya ngene iki nek gak sabar kacau Allahumma sholli ala Muhammad hidup ini kacau kalau nggak ada kesabaran ngapunten woi kenapa kendaraan di jalan raya kok sering macet karena pengguna jalannya gak sabar kendaraan sing gede mentang-mentang gede menangan sing cilik disempari kabeh kendaraan sing cilik-cilik ra gelem ngrumangsani cilike nyelempet akhire macet mergo gak mergo gak sabar kuwi tambah macet apa maneh polisi sing ngatur lalu lintas gak sabar pisan tambah nemen macete mergo gak sabar ngapunten kenapa antrian kae kok kacau mbok antrian sembako mbok antrian raskin mbok antrian BLT mbok antrian napa wae kok kacau mergo gak gelem sabar sing wis oleh gak gelem ngaleh mergo pengen double sing urung oleh jongkrokno ndesek kongguri paham mboten ya Allah apa maneh wong rumah tangga kok gak sabar kacau wong lanang ngadepi wong wedok nang gak sabar nyonyor wong wedok kan rata-rata cerewet wong wedok gak cerewet gak pantes kena apa wong wedok kok cerewet mergo wong wedok kuwi teliti lah wong wis semakin teliti semakin cerewet wong wedok iki telitine ra karuan nek wong lanang ra patek teliti mulane lek no pasar blonjo sing sering keblondrok wong wedok atau wong lanang ra patek teliti nek wong wedok ya Allah telitine ape tuku jeruk setengah kilo lho dipenyeti siji-siji sampai bakule bingung mbak sida tuku to ora to mbak ya tuku bu tapi yang milih sing apik dipenyeti kabeh ngene iki sak kilo regane pira bu 20.000 mbak larang men jeruk sak upil-upil 20.000 bakule tersinggung lah ya to mbak rupane ayu kok upilem sak jeruk-jeruk
Ngono nang wong ra sabar ngadepi wong wedok. Hoi. Hoi. Wong lanang mergawe ra karuan polahe, oleh dhuwit kekne wong wedok kabeh dientek-entekno nggo tuku klambi. Nah wong lanang ra sabar, yo bubar rumah tanggane. Sabar, Pak. Wong wedok yo ngono kuwi. Kok klambi yo ndek sak pirang-pirang ana model anyar tuku, adek sithik-sithik seragam yasinan, seragam pengajian, seragam tahlilan, seragam sholawatan, seragam gerak jalan, seragam rasan-rasan. Saulan nih lho so tuku klambi anyar peng 14. Wong lanang mbok pitung riyaya ya pancet bathik ijo kuwi. Kuwi oleh ndum-nduman konggone NU. Jilbab wong wedok ndek pitung lemari ana model anyar tuku, model anyar tuku, model anyar tuku. Wong lanang ketui rupane sampe kaya ulune garangan. Abang ra abang, ireng ra ireng, kuning ra kuning, ra neng pojokane teng peletot. Sore-sore tinggo budal no langgar diwasi kododoan kaya nyunggi tletonge sapi. Ngono ki wong wedok muwentala kok. Ngono ya parfum njaluk sing larang, kosmetik harus bermerek, pembalut wanita yang anti tembus dan bersayap. Bisa cap daun sirih, pengharum helek, sek luluran pakai mangir, pakai lotion. I see do bless on. Makanya nek melaku bareng sak bojone kontras. Mama keren, papa ora kopen. Mama modis, papan jemburis. Mama mulus kayak neon, papan jebrak kayak mercon. Mama lemu, papa kuru. Mama meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Ngono nah wong lanang ra sabar, buyar. Jadi masyarakat itu kudu sabar, dalan urung dibangun-bangun, sabar, antri kok, gitu sing dibangun ini mau ngelempung tok ngono, sak bloro ki ombo, anggarane ngatur ora karuan polahe kok, ngono lho, ra sabar yo kacau, halo, lah puasa kita dilatih sabar, lesu kaya apa wetenge, sampai ngelempeng, gorokane garing kaya kobong. Janji urung maghrib jangan sentuh makanan, jangan sentuh minuman. Lho ngono. Sate oleh tapi ngenteni maghrib. Soto oleh tapi ngenteni sing ban duhur. Ora ngadeg kowe ora tau poso maghrib, ora tau poso riyaya gegeri. Ora tau poso tapi nek riyaya gegeri, ra melok poso gayane nek riyaya gegeri. Wih, padha karo nganggo kolor ora katokan. Ya penting posone iki lho timbang riyayane. Itu galek katok ambek kolor iki penting ndi? Ya padha pentinge, tapi luwih penting katok. Ngono lho. Nganggo katok najan ora ana kolore, dipincuk kenek wek. Lah nek nganggo kolor ora ana katoke, medeni wong kok. Kuwi jenenge riyaya ora melok poso kuwi nganggo kolor ora katokan. Sate oleh tapi ngenteni maghrib sing banter to sayang. Rawon oleh tapi ngenteni es degan oleh tapi ngenteni bojone dhewe oleh tapi ngenteni traweh kesusu men. Mosok lagi dung maghrib. Ayo mas, letrek men ngenteni traweh. Berarti dilatih sabar. Nek soal kesabaran nih menungso top. Gusti Allah duwe makhluk jenenge malaikat. Dikai akal tapi gak dikai nafsu. Mulane malaikat ora ngarah salah. Ra duwe nafsu malaikat iki. Kowe mon malaikat Israel mendem. Mbok nek pas tau bareng ambek kowe. Mergo ra duwe nafsu, mbok ketok panganan lezat kaya apa, ora pengen malaikat iki. Mbok ketok wong wedok ayu kaya apa, ora ngarah katik sengkring-sengkring. Beda karo ngene-ngene iki. Malaikat ini ra duwe nafsu, mulane apik tok uripe. Pantes wong ra duwe nafsu. Ora tahu salah. Malaikat Jibril ra ngarah salah nyampe wahyu. Halo.
Malaikat Mikail orang ngarah salah bagi rezeki. Lek pancen rezeki kuwi jatahe Anwar Zahid, orang ngira kleru nenggone bupati. Mung jatahe Anwar Zahid kok orang ngarah salah alamat. Ngono lho. Woi. Woi. Malaikat Israel orang ngira keliru njabut nyawa. Nek wayahe sing dijabut nyawane cah iki, ya cah iki. Ya lewat nang dhuwure Anwar Zahid tapi diliwati. Iki sing mati. Allah nggawe makhluk jenenge kewan, dikei nafsu tapi ora dikei akal. Mulane kewan kuwi ya saru tok, ora iso mikir, elek tok, ora iso mikir. Jaran ya mbok mider desa, pitung desa, udo ya ora isen. Pancen ora duwe akal. Wedhus lanang ketok wedhus wedok kododoan. Katik wedhus wedok iki bokonge diobah-obahno. Ter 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 ter. Melayu maro cingkrik upluk. Yo yo ora isen, ora duwe akal. Ngono lho. Hei. Wedhus kok. Lah nek cah ngene iki. Wedhus iki lho mbok eneng wong sak pirang-pirang dhek kok kebelet kudu nguyu. Ora usah golek WC, ora usah golek toilet. Ya wis mara tur, bar ya ora cewek digobekno tok. Lah saiki ditiru ambek cah-cah ngene iki. Nguyuh kaya wedhus, mbek ngadeg tur, bar ora cewek. Cewoke nganggo obat, maksudnya obat abit. Ya Allah. Lah terus saiki menungso iki lho, ya dikei akal, ya dikei nafsu. Setiap waktu akal dan nafsunya ini bertempur hebat. Setiap saat akal dan nafsu manusia bertempur dengan dahsyat, sehingga ketika akal bisa mengalahkan nafsunya, manusia lebih hebat daripada malaikat. Malaikat hebat pantes, malaikat apik pantes wong ora duwe nafsu. Lah menungso iki lho dikei tantangan rupa nafsu, kok iso duwe sifat kaya malaikat, hebat. Tapi lek nafsune sing ngalahno akale, akale kalah karo nafsune, menungso luwih bejat timbang kewan. Lah poso niki kula jenengan dilatih sabar ngendhalekno nafsu. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus poso niku nglatih keikhlasan. Ibu bapak, poso iku disebut ibadah sirriyah, ibadah rahasia. Enggak ada yang tahu kecuali kita sama Allah. Jenengan salat kathah sing ngertos. Jenengan sedekah kathah sing ngertos. Jenengan tindak haji, Allah wong sak desa ngentutno kabeh, ngerti kabeh. Jenengan maca Quran, kathah sing ngertos. Tapi jenengan poso ora ana sing ngerti liyane jenengan piyambak kalih Gusti Allah. Nggih napa nggih? Mulane nggih sepurane. Hawat-hawat poso ki, hawat-hawat poso ki ora ngarah iso. Pura-pura poso ora ngarah iso. Kualik-kualik ngenten. Iki lem bingungi wong iki. Sampean pura-pura poso niku saged, mergo poso niku ora konangan, poso niku ora ketok wong, sehingga pura-pura poso niku saged. Lek sampean pura-pura salat mesti konangan, piye salat kok pura-pura? Terus gerakanmu apa mbeke kaya senam ngono. Tetep konangan. Pura-pura sedekah, konangan. Pura-pura maca Quran, konangan. Gayane kaya maca Quran padahal sing diwaca dudu Quran. Kuntul ya tandur di gura mabur. Wong kuwi kuntul ya tandur di gurak mabur. Lehmu maca gayamu kaya maca Quran. Kuntul ya tandur di gurak mabur. Konangan kok. Pura-pura haji, lungamu arep nondi wong kaji kudu nang Mekah. Kowe ape kaji nondi? Kaji kok pura-pura konangan, tapi nek pura-pura poso iso. Tak ulangi ya bro ya. Kowe metu ka omah terus lambemu sapi sing resik no, sampai garing. Nek perlu kei upil sathik-sathik. Pantes nek ngupil-ngupil. Terus metu teko omah mlakumu genteang. Kena angin sempoyongan. Ini kan gayane kaya poso. Nek kanca-kancamu mbok kandhani lek poso, ngandel padahal wis bar sarapan tek 3 piring. Sampean poso apa ora ngarah konangan, ora ngarahane sing ngerti nek gak sampean dhewe karo Gusti Allah. Mulane ibadah liyane poso iso dibiji, tapi nek poso gak iso dibiji, Allah sing biji. Salat iso dibiji, ya Allah Pak RT salate khusyuk. Kok ngerti tekan di gerakane.
Masya Allah takbir sampai melungker-melungker. Allahu Akbar. Nek cah kira khusuk blas salate salat kaya layangan pedhot. Bismillahirrahmanirrahim. Ra khusuk. Dadi iso dinilai khusuk apa ra khusuk? Halo. Paham mboten? Sedekah iso dinilai. Wah iki lho Pak Bupati lho ahli sedekah. Kok ngertos? Ya iya, dari yang dikeluarkan, dari seringnya bikin santunan yatim, dari seringnya bikin kegiatan sosial, iso dinilai. Woi. Woi. Haji lo iso dinilai. Wah Pak Haji kayak mabrur hajine. Dari mana? Dari perilakunya berubah menjadi lebih baik daripada sebelum haji. Mabrur tenan hajine. Biyen saurunge haji terkenal medit, entute lo diadai botol. Saking medite, bar haji maleh loman, mabrur. Biyen salat ra tau jamaah nang masjid lek Jumatan, bar haji sregep jamaah. Biyen sombong era karuan, bar haji maleh apik sareh sumeh mabrur. Iso dinilai. Nek sitoke kae ora mabrur blas kae, kaji ora trimo mardut, begedut. Medite ra karo-karo. Iso dinilai, tapi nek poso piye nek nilai? Wah, masih iki ahli poso. Lho kok ngerti? Cahe kuru. Apa iya wong nek kuru ahli poso? Kuwi kurune ra perkara poso iki, gizi buruk. Engko sing lemu-lemu tersinggung kaya Pak Bupati mbok anggap ra tau poso ngono. Padahal ya Ramadan tok. Halo. Ora kenek dienggo ukuran. Wah, Mas iki ahli poso tenan. Kok ngerti? Mlakune miring-miring. Kuwi perkara keseleo sikile. Ra kenek dinilai. Makane dari situ melahirkan keikhlasan. Berikutnya kejujuran. Poso itu dilatih jujur. Sampan bro, misalnya awan-awan ngelak pas adus no jeding. Yo, wis paham kulino soalnya. Ngelak raeneng sing roh, nggak ada yang tahu sama sekali. Iki sama nambe adus ya moro banyu mbok lebono cangkemmu kelekek. Aman raeneng sing ngerti. Tapi kenapa tidak sampean lakukan? Karena malu sama Allah. Ini kejujuran. Yo pancen raeneng wong sing roh, tapi Allah melihat. Aku harus jujur pada diriku sendiri. Aku ini puasa. Ya Allah ndane, ini kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Wong sak mbloro ni mesti apik kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saiki aku tak bagi sarung. Aku duwe sarung. Tapi mboten kathah gak adol 5 mawon. Bro, sarungnya gore bro. Mboten kathah. 5 mawon damel kenang-kenangan damel poso Ramadan. Sampean muga tak paringi sarung iki. Muga ayo salah sih. Ayo bro, agen tak paringi. Gak gelem ya wes, sing kene. Ayo siap, ayo mas. Nggih. Lewat ngarep lewat. Iya nggak apa-apa, ayo. Ayo bro, cepet bro sarungnya bro. Nggih. Keren nih, subhanallah. Nggih. Sip. Loh, kaosnya ngaji yuk, ora kaya kaosmu. Apa kuwi kaosmu? Masya Allah. Nggih Mas. Nek aku njaluk iki njaluk mic. Nggih. Nggih, mboten tak tanglet tok kok. Nama siapa? Tahan. Nggih. Wah, dia apa-apa tahan nih. Apa bantingi barang tahan nih. Alhamdulillah. Berbahagialah yang jadi istrinya Masih, karena Masih di celatu pun tahan. Dia apa-apa tahan. Alamatnya mana Mas? Ngampon Beran. Ngampon. Nggih, Bloro. Arahnya sana apa sana ya? Mriko. Oh mriko. Alhamdulillah. Keren. Datang ke sini bareng siapa Mas? Bareng Rencang. Udah nikah belum? Sampun. Loh? Masa wes? Nikah? Nggih, sampun. Ping pinten? Baru sekali. Baru sekali. Rencana berapa kali? Kersane Gusti Allah. Kersane Gusti Allah pun keranten wektale wis dalu Mas.
Pun Kak tak viralno jenengan. Kula pengen ngasih kenang-kenangan. Insyaallah sampai akhir hayat jenengan akan teringat. Pernah di satu pengajian saya dikasih hadiah sama Anwar Zahid. Nah, jangan lihat pemberiannya tapi lihat siapa yang memberinya. Damel terawih sarungmu wis elek ngono. Kita kei sarung cap mangga. Alhamdulillah. Sarungnya mangga. Apik motifnya Bali, keren motifnya, keren. Loh. Eneng isine anggitmu nang ra eneng isine kok. Nang isine. Ya Mas, nggih. Matur nuwun. Nggih, sarung mangga keren. Ngono ayo. Ayo. Sarung mangga keren. Terus ya ya. Oh difoto. Gue lek pengen sing apik nang omah tak Sherlock. Nggih siap. Tak Sherlock. Ya, saya. Ayo sapa maneng? Iki. Ayo bro. Pokoke 5. Ayo nggih, wis sak rombongan iki kok. Sampean. Ayo monggo. Ayo. Nggih, nah iki perjuangan untuk suami, keren. Mas, mik Mas. Ya cepet wektune nggih. Ya, kru as-sober. Iki kok tulisannya Mu'alaf Center. Aslinya mana? Melangsen. Melangsen ini mana? Blora Kota. Oh, Blora Kota. Makanya kok kuning sampean ganteng. Ora poyo cah kuwi. Kuwi jelas cah pelosok iki. Cah pelosok. Iki mboten niki turunane suku Kalang isih ana kene iki. Alhamdulillah ini perlu dilestarikan. Nggih. Pun langka nggih. Namanya siapa Mas? Ferry Gai. Ferry. Alhamdulillah. Masih kuliah? Sampun kerja. Sampun kerja ten pundi kerjae? Teng Peken. Di pasar. Blora nggih. Di pasar Blora berarti anak buah Pak Bupati. Tulisannya kok santri beling. Belajar eling ya. Belajar eling, keren. Beling belajar eling. Nek kowe? Kaya umbel kaya terenggiling. Mau belajar tobat, nggih. Makanya karepku tak paringi sarung nggo traweh. Nah ini keuntungannya sarung dibanding yang dipakai Mas kan celono. Lek sarung arep kesasar wurung. Wong ini nganggo sarung ngapain nakal isin. Nganggo sarung mlebu diskotik ra pantes. Karaoke gak pantes. Nguyuh karo ngadeg ra pantes. Insyaallah lek nganggo sarung nguyuhe lungguh. Kan disingkap ngene penak. Ndoprok. Tapi lek nganggo celana, alah ra ngandel aku nek nguyuhe ambek lungguh. Lah sing akeh ya ngadeg mekekeh, reke ditarik mengisor sret, adike disrobono srot tur ngono. Mulane celana kuwi celone ana, nek sarung arep kesasar wurung. Enake maneh sarung iki kan elastis, ekonomis, isis wal gelis. Praktis, elastis, ekonomis, isis wal gelis. Wal gratis malam ini. Matur suwun Mas. Keren. Pokoke nek kurang ning omah Sherlock. Beres dolan ten griya nggih. Matur suwun Mas Ferry. Matur suwun. Sarung mangga, sarung keluarga kita. Ayo, kudu ngono. Sarung mangga, sarung keluarga kita. Matur suwun. Keren. Matur suwun. Ayo Bu. Tasik kalih. Aduh. Aku jadi salting. Nama siapa Ibu? Ibu Iva. Alamatnya? Plumbon. Hah? Plumbon. Oh Plumbon. Udah lama ngefans sama aku. Kok nggak ngaku? Meneng tak antem ini. Oke. Iki meneng ganggu situasi kayak gitu. Suaminya namanya siapa Bu? Haryono. Oh Pak Haryono, nggih Mas Haryono, jenengan diperjuangkan dapat sarung sama istrinya, keren. Ya, kan melu, nggih, derek ningali YouTube, nggih, channel, aku udah punya channel loh.
Channel resmi aku di YouTube itu Anza Channel KH Anwar Zahid. Anza itu singkatan Anwar Zahid. Jadi Anza Channel KH Anwar Zahid. Oke niku subscribe ya. Sampun tak subscribe loh. Oh sampun. Ya makanya tak kayak hadiah sarungnya. Anza Channel KH Anwar Zahid. Itu channel resmi kula, nggih. Jangan lupa subscribe, like and share. Makasih. Lah jenengan niku mungkin dapat pahala ningali saking mriku. Soalnya insya Allah berapapun penghasilannya 100% untuk anak-anak yatim di pesantren kami. Nggih. Lah jenengan nek ningali ceramah-ceramah Anwar Zahid mirengke ngaji ceramah Anwar Zahid sing paling sae nggih saking channel resmine niku. Kalih dukung lare-lare yatim. Alhamdulillah yatim di pesantren kami kurang lebih 300 sekian. Kalau total santri 1200 sekian dan semuanya gratis. Lek mboten percaya, kepala madrasah diniyah ini putrane juga ten gene pesantren kula. Mang tangleti tak tarik piro saulan, ra ngarah bayar nek ten gene kula. Yang yatim pokoknya total gratis, mondok gratis, sahriyah nggih gratis, maeme nggih gratis, kitab-kitab sing didamel ngaji diniyah, ngaji weton, ngaji sorokan gratis sedaya, seragam sekolah gratis. Bahkan kalau yatim insya Allah mangke kalih diparingi saku bulanan. Tapi nek tasik nggadah tiyang sepuh bapak nggih sekolah formale mawon bayar LKS kalih ujian. Sakjane kula gratis nggih saged, tapi terus bapake karo ibuke kon ngopo? Enak men. Jadi hanya LKS dan ujian saja. Yang lain gratis semua. Monggo langkung-langkung yatim. Wah seneng banget aku nek enten sing yatim. Nah niku kowe wis kerak ngono. Sampun matur suwun Bu, matur suwun. Niki kula salam ten Mas Hartono nggih. Salam. Mas tak angsalke sarung mangga. Ngono ayo, ayo. Mas jenengan tak angsalke sarung mangga. Ayo. Mas, jenengan tak angsalke sarung mangga. Matur suwun. Nggih, Nah, bonusnya foto bareng aku. Nggih. Ayo kari loro bareng banser. Sama jenengan nggih, monggo. Ya, sama banser satu nggih. Ayo Bapak, monggo. Alhamdulillah. Asmane sinten Bapak? Bapak Suci. Bapak? Bapak Suci. Bapak Suci. Alamatipun? Kula Plosorejo, Pak. Plosorejo, masya Allah. Berarti ngaji di sini ini, wow, sing rawuh kuwatah Mas Bupati. Wonten saking kota, wong saking pundi-pundi iki cara nggo kampanye pas iki. Mboten ndak usah kampanye keren. Alhamdulillah. Garwane pinten? Garwane, putrane. Ngapunten. Sampun kalih. Dalem? Sampun kalih. Sampun kalih. Sampun kuliah dereng. Dereng nembe kelas 3 MTS. Kelas 3 MTS. Sing alit Nembe kelas kalih. nembe kelas kalih. Mangke dipondokne MTS ten pundi? MTS nggih teng Plosorejo. Oh, ten Plosorejo. Nggih alhamdulillah. Bapak niku Bapak Bupati. Oh, desane Pak Bupati. Lah ngene niku sekolahnya berarti ten gene lembagane Pak Bupati niku. Nggih. Nggih, keren. Alhamdulillah, matur suwun. Tak paringi sarung, nggih. Kan fotone ndi fotone? Foto. Bapak-bapak, sik to, matur suwun. Yo ngomong sik. Derek-derek nek tumbas sarung mangga nggih, ngono ayo. Derek-derek menawi tumbas sarung mangga nggih. Matur suwun. Wis ngene ringkes-ringkes sae wektale. Matur suwun Mas. Salam dan keluarga. Ayo Banser, ayo. Banser harus agamis nasionalis, kudu hafal Pancasila. Hafal Pancasila apa ora? Ayo, sila keempat. Ayo cepet. Kerakyatan yang adil dan iki isone apal kudu ditambahi dhuwit. Ayo. Tak tambahi dhuwit 100.000 ben apal Pancasila. Nah, nyo tak tambahi. Ayo. Wis gak sila keempat ae kok ngetek. Waktune lho sila keempat. Ayo. Kok sedaya saged. Ayo. kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan yang adil dan beradab. Salah. Durung bener. Harus bener. Ayo diulang. Kerakyatan
yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, dan permusyawaratan. Moh, kudu bener, diulang. Sampean nulis senggara ngaco, aslinya kowe iri pengen entuk iki to. Nang omah tak Sherlock, tak paringi dalan yang omah, ayo. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan, dan permusyawaratan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Gak usah dan diulang, rungokno. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ayo. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Yakin tak kon balani neh ya salah neh. Allah, semangat. Ikut pembaretan di mana? Pembaretan di mana? Di Banjarjo. Oh, di Banjarjo. Banjarjo tingene Pak Bupati berarti nggih. Ngawur kowe kuwi sing ora lulus. Lu ora lulus kowe soalnya nyolongan kowe. Oh, dadi banser ora oleh nyolongan. Sip, matur suwun. Tak tambahi dhuwit. Endi sarunge? Meneng toh meneng. Wes. Nggih. Weh foto. Keren. Sarung saya sarung mangga ngono. Sarung saya sarung mangga. Matur suwun. Wes. Siap, wes. Kowe pengen? Moh rata kei. Bapak Ibu jamaah sekalian, niki sudah jam 10:30. Terakhir rungokno kowe aja umek kae. Wulan Ramadan kuwi ana malam yang nilainya luar biasa jenenge Lailatul Qadar. Kuwi khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Nek dihitung 83 tahun 4 bulan. Jenengan kok umpama ngamal pas ngeleresi Lailatul Qadar niku padha karo ngamal serupa suwene 83 tahun petang wulan. Alhamdulillah. Niki saking cintane Allah datang umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umure ten donya niku pendek-pendek dibanding umat nabi-nabi terdahulu. Umat Nabi Adam itu sampai ribuan tahun. Nabi Adam niku umure 2000 tahun. Umure Nabi Nuh ratusan tahun. Lah umat Muhammad iku umure rata-rata bainas sittin was sab'in. Minas sittin ila sab'in. Rata-rata antara 60 sampai 70 tahun. Lagi engko rak ganjarane lak kalah karo umat-umat sing dhisik sing umure dawa-dawa kae, ibadahe luwih akeh kae. Lah mben mboten kalah. Mula kalih Gusti Allah umat Muhammad iki dikai beberapa keistimewaan di antarane Lailatul Qadar. Niki nek tenanan panjenengan saged nggayuh Lailatul Qadar walaupun umurnya di dunia ini pendek, tapi nilai ibadah dan pahalanya bisa mengalahkan umat-umat terdahulu yang umurnya panjang-panjang. Nah, supaya untuk Lailatul Qadar ya apa carane? Pun manut kula mawon, mulai awal Ramadan sampai Ramadan selesai anggap kabeh Lailatul Qadar, tomboki kabeh ae. Mesti ana sing nyantol salah siji. Oh sampean kathek nginceng-nginceng, wah Lailatul Qadar iki kosok lek pas 10 hari terakhir bulan Ramadan malam-malam likuran sing ganjil, breset biasane sampean tambahan. Tomboki kabeh. Mulai malam pertama sampai malam terakhir Ramadan anggepen Lailatul Qadar kabeh. Mesti ana sing nyantol salah siji. Maka tanda-tanda orang yang mendapatkan Lailatul Qadar itu adalah semangat dalam beribadah Ramadan mulai awal sampai akhir. Nah biasanya kalau jenengan rak mboten tarawih iki lho lek malam pertama, kedua, ketiga sregep-sregepe. Sajadahe anyar, rukuke anyar, wong ora tau dienggo. Tapi engko pertengahan wis mulai kendo. Apa maneh akhir Ramadan kegiatan ini bergeser dari masjid ke pasar, betul? Keliru niku. Makin ke belakang harusnya makin sregep. Ibarat bocah sekolah akhir Ramadan mangke niku
ujian akhir yang menentukan kelulusan. Ojo sampai sekolah sregep mulai awal, begitu ujian akhir malah mboten nderek ujian, perlu ngeterne ibuke blonjono pasar nggo selametan kelulusan. Lucu to kuwi jenenge. Ramadan kawitane tenanan bareng wis akhir malah ora tau traweh, ora tau tadarus Quran, ribut perkara riyaya. Wis tak dongake kabeh muga-muga menangi Ramadan tutuk sempurna, saged nindake ibadah sak sae-saene, tur sedaya nampi anugerah Lailatul Qadar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan ya Hannanu ya Mannan ya Rahimu ya Rahman ya Daimal ihsan ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu na'udzubika min asy-syarri kullihi ya man bi yadihi al-khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Setiap lepat dan khilaf nyun pangapunten, wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.